kemana Nana ini? Omset mami sepi. Iya. Apa sih yang gak buat kamu sayang? Kok kayak pahit jam sih iku? Iya, iku pahit jam kaya Ke dasar galon. Lah kowe sudan untung tanda kawis mari. Duh, dan ini lak male eling taku. Sing mudun iku banyu, tapi kenangan sing mengalir. A few minutes later. Hei, apa iki kok rame-rame ana? Ono bajung. Bajung. Sampai sing kena corona. Walah, anjen lek di kota iki ngene iki lho ya. Jemurane dalem dikur. Kutang kurusu wis sampeyan tak umbar. Dengaran sih sepi. Iki apa kabarmu? Ya wis ngene iki, Rom. Sebenarnya saya ikis sih, saya eling-eling aku. Eling apa? Eling-eling adikmu iku. Walah, ya wis lali no ta. Ya apa ya Rom, maksudnya kok setega itu loh. Maksudku aku kan wis berharap lebih ngono loh neng Bagas. Tapi kok balesane deh doaku malah seperti itu. Aduh, tak cerita nobora yo Bagas yang mereneku. Katanya ori utangi paijem. Wis ora wis timbang golek berkoroh. Ya wis jan ora usah direken arek iku wis. Iya, Mbak Rom. Tundas. Makane iku. Oh, iya. Aku kate ngomong. Ngomong apa? Yuk, tumbah yuk. Wis jan ora tuku. Nggih, napa, Mas? Tuku apa Mas? Rokok Mario Boro ana ayo. Mario Boro yuk. Mario Boro itu Mario Boro. Mario Boro lah ikut tani Jogja aku sama aku ya apa sih? Ya ikulah. Kita dulu no. Balan tek Mas Mario Boro we. Oh no. Deh kok enggak ana yuk. Yo, kasih dia nih ya. Tuh, lek tak sayang-sayang sama aku Radin yuk. Ayo, oleh kenalan ah, hah? Duh, tambah ngerayu. Kalau nulis kalau nang liane, kalau nang liane. Duh, jangan ngomong ngono ta. Tambah eleng kok yuk. Sopo mbak, kok sawangan ini digudo-gudo ngono. Lah yo ngarep iku lho, ya babati kenal kok nganyar kok yo. Walah, cocok ta. Opo iku cocok? Cakep ta. Oh, yo biasa semono iku lajeng wong kampung niku lho. Merti lek rondo paling dikudu. Biasa, kan rondo saiki mempesona, Mbak. Iya. Pengalaman soalnya. Ini ngom cerita apa? Iya, aku kate cerita, tapi gak enak sih kate ngomong. Mesti salah aku. Wis enggak apa-apa sih salah ngomong. Ya apa yo? Ya, Mbak sapa, Nduk? Sik ya. Mbak sapa? Iki jajan kumo piro? 500-an. Tuku loro. Loro? Iya. Piro lah tadi? Padha 500-an. Ya apa sih? Kate ngomong kok diselat-selat. Tapi ya aku bingung. Kate ngomong tagak ya. Pas ya. Ya. Buan ya. Ya. Oh iya aku lali aku pingi-pingi merene. Loh iya ta kok gak ngomong-ngomong. Yo ndadare mari jogging kok isu-isu iku. Padahal aku sik ndok Malang iku. Iya man ndadare rene yo gak sengaja kok merene. Terus-terus ngomong apa? Kate apa jenenge? Kate ngejak dolen nang Bromo. Oh wong iki telepon. Pasti situ dijak budal iku kok pengi. Halo. Iya. Ya wis. Heeh. Ketemu di mana ya? Itu Hawes di stasiun aja, stasiun Kota Baru ya. Iya. Oke, nanti jam berapa ya?
jam 9-an lah kita ketemu dulu. Oke. Oke, makasih. Ning Bromo. Ya wis lah ketepaan kan. Kamu durung mule ya? Kalau ya sik gorong lah aku sik suwe nang kene. Wis melok ae kan ngono wis mlaku-mlaku wong telu. Ya wis gak apa-apa sapa ae masa wong teluan tok. Lek wong teluan tok kan gak seru. Lah terus mbek sapa? Ya sapa tanggamu jaan tapi aja ngejak iblisiku. Ya enggak lah mesti kate ngejakku gendeng aku niku. Aku ya sik waras ta. Sing iki lho sing rada budek iku ae lho gak apa-apa. Kan sakno iku koyo kurang refreshing, kurang piknik. Ya kan. Kok jangan ngomong ngono. Lha iku turunan sale. Emake tambah nemen ta gak krungu. Iya. Iya. Bagas iki, Kak. Wong wis WA kok ya sik telepon ae. Mawon apa sih kok cek rupamene arek cilik-cilik nang arep omamu iku. Aduh ya biasa arek cilik dolenan ngono iku lho. Waalaikumsalam. Apa Mbak Ton? Saiki. Iya, Mbak. Sapa jenenge Mbak iki? Lali aku. Bar iki lho lalian kok. Mbak Mata, iya ya Allah. Tekan ndi, Mbak? Biasa mbak. Eh, pikir orang juta nanti ngejak iki cari nih. Kok aku sing cicing ngejak? Ya kok emang sing ngejak wak mau ngono lo. Iya sih. Sampai gelem melok ta. Melok nanti mbak. Nih Bromo, kaya sampai kita dulu-dulu aku kaya kurang piknik ngono. Nanti nang Bromo? Iya. Nang Bromo tuh mbak? Iya ngelo iklu matahari terbit. Ya Allah nak gono. Ya Allah nak gono mbak. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Kurangnya lo mbak. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Terlalu anu ya apa ya ya aku nang gawat menan Mbak. Iya. Iya Yang. Iya, jadi nanti malam aku berangkat ya. Heeh. Iya. Aku enggak bisa telepon lo ya nanti. Jadi kamu nanti kalau belum aku telepon jangan telepon dulu. Kayak piye aku nunggu Mbak. Duh murah kok numpak jeep iku lho. Kan 200 lek 200-an. Piro sih? 200 lek 300 ya. Ya sine lho, ade urunan ae lho ya apa. Per orang 300 numpak iku jeep tour iku. Gak apa-apa aku sing 200, awakmu sing 100, Mbak Rom. Ya wis ngkan aku malean, gak usah wis. Gak apa-apa, Mbak. Kan etong-etong iki ambek iming-imingi pajem mau. Oh. Ya. Kalian juga hati-hati lo ya. Jaga diri, gak boleh nakal. Iya. Duka, kayak wis WA sih. Wis WA kok sik telepon takon mana. Aku sendiri. Iya, kok kan. Ya gak apa-apa sama Melo wis Mbak, wis Kak. Iso foto-foto andek kono bareng. Iya wis ya awak seneng nang karo. Ya awak. Eh, sama mana kene telapo? Anu, Mbak. Cuman gak gue holaho mah, nyeli holaho. Ayo apa mbak? Iki lo ketemu lo sekejap mbak. Ya Allah. Holaho itu holahom. Holaho itu jenengnya itu holahom. Oh, aku lagi holaho. Holahom sih, gue tak kayak gini-gini lo mbak sih gini-gini. Iya holaho, matanya nipe itu holahom. Holaho mbak, lendo Surabaya itu jenengnya holaho. Cinta kok kayu itu kan, kok rotan, bunder. Iya bunder, pokok kayak gini-gini. Cek utang ini, cek aku biar nih menang lo mbak, holaho. Oh iya tambah, kok seksi ini ya. Seksi mbak. Gak pingin iki ta. Wiki duwe dibae mbak. Ya ono ta. Ya. Tahu ben juara. Paling yo tak gawe semingguan paling yo gak. Aduh gak gawe men gawe-gawean wis. Iya sendiri. Oke. Ya wis. Bye bye. Mbak tak mulai ya tak gawe sik yo. Ya sama gawe-gawean mbak gak apa-apa. Ya wis. Mas ya. Ya Mbak. Assalamualaikum. Ya apa sih? Mbok yang ngono ku lho kan. Lah hop yo. Lah yo kan kadane tonggo-tonggoku aneh-aneh ngono lho, macem-macem kok. Ya wis, tenan dik terus nang mari iki. Tadi yo enak ya, Rom. Bosen sih aku yo kan. Ya wis gampang lah, aku pokoke ben Bromo lho jalani lho yo. Iya, kapan sih iku? Minggu ngarep, malam minggu iki lho. Ya malam minggu meneh iki lho. Ya sapa orang kondang kenek ketemu lanangan ya. Semoga. Ya wo lanangan pancet ae ya. Pikirane lanangan tok ae lho. Ya iyalah, Mbak. Kan wis gampang lah. Jangan terlalu berharap ngono lho. Tapi dari kono oleh lanangan iku bonus. Wis nek ngono Mbak, aku tak pamit mulih sih ya. Kok susu ae lho. Iya jam pira iki wis. Ya wis ya meneh sik sore. Gak apa-apa meneh maneh ya. Yes, ketemu ning Bromo ae ya. Iya. Kontak-kontak ya. Pinggir wis ngomong ya. Heeh. Wis ya, suwon. Ya tati ya. Ya. Ya, hati-hati loh ya, di jalan. Ya. Ha.
Lho iya, mau lek katene tak omongno ya sing masalah paijem, jarno lah. Mario Boro lah ikutan di joget aku sampe. Action. Ya Allah, karena ya Allah. Sang sama aku rajin yuk. Ayo. Cuma mau ngono ta. Tambahin. Stan. Walah, Sultan. Sampai aku cengengesan itu. Sejuru. Action. Ayo. Ya apa sih? Killing. Stan. Apa? Ya ya aku enak banget menang mbak. Iya. Gak ada duit aku tapi mbak. Masa gak ada duit sih mbak? Iya. Gak cinta lah. Lu si makmu. Gak jilid lu mulai. Gak pamit kasih mulai action. Wes ya mbak tak mulai sih. Wes ya aku jauh-jauh ngadek disini kan nyilong gue disini aku. Kamera. Action. Ya wes aku mau disini. Kamera. Action. Balap khusus baik. Kamera. Action. Balap khusus baik lo. Iki aku mengguyu. Kamera. Action. Balap khusus baik sih pada aku jatuh tak kau gini. No. Kamera. Action. Yo wes balik.